Nek duwe lanangan, duwe wedokan aku penak nggak tak pegat kabeh bojoku gak tak tinggalno. Itu aku gak betah. Di bojo kere gak betah. Mek modal gadal-gadal tok mbiyen mantan-mantanku mek modal beli. Jadi ojo pede-pede ya. Pengen we. Pengen sik tak wae kiu-kiu nih. Mesakne lele wingi. Yadi Prianto iya. Iya deh. Lah iya toh golek sing nom ganteng. Tuwek njekek gawe opo tuwek njekek. Enak nih. Wah, cuwil angel to kontol iki kok. Lho alah. Pejuh kura tenan dicuwil angel. Wis kiu-kiu ke aja kae lengko mencret ya. Engko lek kiri iki mesti njaluk jajan tapi mesti mencret. Ora kaya Yadi Prianto lek duwe waper entekno gak mencret. Tak keluar dulu iya ya. Wes bi. Nanti lagi Mbak. Oke Mbak. Awi ngono kuwi apik karo wong dikirane awi suweneng. Lah gadal ngaso rupane ra roh seneng. Mbok yo sing masuk akal to sasa. Aku sing kenal ora. Aku ki ra mudah seneng karo wong. Nggih anteng koyo ngopo. Wes engko ngiseng. Engko mencret. Wes. Mau mencret wes. Babu wes. Wes babu, wes stop. Wes babu. Wes. Babu.